Piye ta, Tru? Ndara ki piye lah dikatake? Sedih. Tak pikir-pikir penak ndereke Ndara Janaka. Wis. Paling penak. Kok kali penak ndereke Ndara Janaka. Piyayune blater alus. Nek lunga karep jajan. Paling Ndara Werkudara alah. Kayak diri. Tak titik nang lelungan ora tau kok mampir warung ora tau. Padele. Kudanan kuwi. Engko anggere ning pasar ngene tak turu. Oh, pokoknya tak turu ngono. Dadi nek rawani ene mau buka. Nek kok anggere tengah ngalah kene melek waktu. Aja omong-omong, anggere liwat restoran turu meneh. Ya ora kudara yang menungguwi lambimu. Kepadake apa? Ya kok ngono lho kepikantarane wong ki nek kedulan. Ngono. Ya ora, padingare. Kedulan sapa? Ya perkara sing dadi ndara Gatotkaca. Terus nek perkara wong kelangan anak ora mung ndara Werkudara tok, ndara Janaka ki ya ngono. Ratu Wirata sedina telu. Ya, piye iki? Maka nyatane kuwi wong liya ana dadi tangga ta kuwi. Lho ngono kok. Ora geling-eling. Ya jenenge aku luwih murah matur Ndara Werkudara. Matura kan Ndara Werkudara jajul tek igamu kowe. Ya wis adile ikut cekok. Nah, yo wis ayo rasa dadak kakang rembug. Ngekan-ngekan wulan-wulan ngono nak yo wis. Oh nek ning rumah makan madhep terus. Apa ki yo? Tak rene jajan. Belajar wong cenggelmu ngono. Mangkane. Ya pokoke yo didereke Ndara Werkudara kok nanti. Yo kanggare. Iki Werkudara ketemu sing tak goleki. Lontra-lontro. Hei, kelangan anak. Ora kok deglek. Lah. Werkudara. Werkudara kuwi aja linglo. Aja gendeng. Aja bingung. Lho, kakangmu Dursasana. Yo, ana pusaka ketol dirasa iki.
apa tau Den? Sudah Den yang kau tidak ini kau menjenengan Doro alah pripun to Den sampeyan kok kenging napa Den Kongkling nangis ora rata. Ayo kok bluk. Oh, Den. Nek kok iki napa to, Den? Maune apik-apik kok makbruk. Dora sampeyan iku enten apa ora, Dora? Alah pripun to, Dora? Platur ya nggih, Den. Oh, alah. Kok? Iki ra nangis. Enggak. Iki jane iki mangsa dene. Ora to, Bro. Iki sing mungkin piye, lu di perasaan ora. Lah darane sing dikoke urip kok dadi ora nangis. Kowe nangis ora. Kowe aduh. Kowe dak. Petro iki gedeng. Jalur aja ini iso nangis udunku oh alam gerak apa dengan kalau katanya kuke pulang mengkim tumut sinten lajeng tumut sinten Den udunku menawi nilai pun dorong mangke boten rawi waras ngerti kula boten wis ada pangan kok semangan napa iki iso sambat liyane dun ora kok kata mangan udunku ora genah teman nolokare ora mantap dadaku sesekan pekaku non pripun Den ampok dadaku sesekan pekaku Petro diri ana iki ereng apare dadaku alah dekok niku Den ing napa niki mau wah, aku mau diteloro igaman. Non? Diteloro igaman. Loro igaman? Iya. Lah, sing loro iki sinten? Suarane kaya Kakang Dursasana. Lah terus? Dadak wapoke ora jamak. Sesek ambekaku. Lah terus kenakake? Tubuh gegerku pipi. Oh, lah iki mlendung mburi ngoten kok. Dadi niki nesuk mriko. Niki nesuk mriko. Niki nek mriki mboten di mriceke. Niki nek kaos dados niki mriko niki di mriceke. Kok karepmu pira? Kok mriko karo mricek iki lho. Basa kok elik. Petro, Dun. Kake pulihno. Lha mulih ki pripun? Mulih okaman sing antep sing abot. Kepu ana geger bui. Dikenteng, Tru. Kaya mobilmu Corolla tahun 72 kayo. Kaya mobil Andi Mudan Madi. Mobil ki akhirnya di starter muni nih. Cuy-cuy, oh aku nentek dah. Rono-rono dah. Kake Petro, selak apa?
Wis kesane pripun? Iki krepu kono. Anu, bantri pinten? Sakayane. Lho, dah. Jenengan iku ora apa-apa. Lah mengke tengarane pripun? Anggere aku wis gereng wis. Anggere pun gereng empun. Yo. Kok. Kok ora ngono ngrungokke. Ampun dorong itu gereng punduk, itu kan ora ngono ngrungokke ya. Oh iya. Ora tak krungu. Yo krungune lah beda nek karo ana sing wangi-wangi ke. Piye nggih? Yo. Wes. Iki bendan kok yo elek. Ora seru. Don. Pakai sakit, rasa sakit aku. Kapan nih? Dipun, kurang banter. Lah, dipun, yo sepuluh kui. Wih kok, belum. Belum. Gua aku nek kene ra yo iro. Oh, mulai yo. Terek. Turu. Ini mangga ini yo ganjulan kumah. Ya ora nyeram metu niki yo ora apa. Ya kok. Lah, gue nek gerem tak yo ketara minum yo. Nanya dengar materi aku tak pikir-pikir kok. Iya kok. Ganti kowe. Mak. Ora. Ngono ya kok. Udah. Udah tenan udah. Ya, kan pintu. Pokoknya terus sak mudan. Kualitas. Dilakani ora dikuku yo dilakani. Ketoke karo rombongan kedeme aja, Pak. Ora nek undahan aku nek kok ngene. Ya sunan. Apa? Kok dilau? Kok nekat. Kok wis kok nekat. Juga, lima dorong ini wis gereng. Aku ora krungu. Nek lho piye padha japenge. Goblok. Walah. Wis iki mau apa lek krungu plak-plak mau dorong gereng aku yo ora krungu. Kira kupingku bosok kuwi. Wes kamper ngadek menyu-nyu kok ngene iki lho, kan. Itu dun. Wah, santai kakak.
krati gemira caritane ramuni Lakian kumambang katon kumawan wisanya manampak gise manau cikro marang risak kayu ciwi oi dan salah Toro wah dursa sara karna mlaku akan Dursasana yen pancen bareng kepengin tanding biasa. Wah, mestine kowe kudu matur karo sing kawugan. Ora penyunar yo kan. Pancen ajarak. Nek ora kaya ngene iki aku ora tak ketemu karo kowe. Iki kanggo pratondo ndi sing luwih digdaya biyen mula saben-saben barengan pisah karengan pambengi. Ayo, saiki ngetok kaprawiran. Aku kok wis mati. Wis mati, saiki mati. Agus. Yen kok kanteng ayo. Katokno putimu. Ayo sak gendengul hati-hatimu.
pusakaku Yaisi Arlo jago berondol wadumu hatasmu wah woi wah woi
sacarita nalika semana sang Durasasana tumemplung wonten jroning kali Cingcing Guling. Tumemplung wonten kali Cingcing Guling. Ing kene Den Gebyuri lan Sang Werkudara pinambeng Ki Lurah Semar. Rindu bumi konjeng Mata kuntur ketok Ungok kacon waniti Rumentak nyukungan Ayo Werkudara yen nyata kowe satriya perwira, satriya tangguh. Jare kowe tau nyemplung ning segara. Lho, aku mung nyemplung kali Cingcing Guling. Agile yen pancen wani. Cemplung ana. Asah mangu-mangu cemplung ana. Wah, Gebyuri jane. Gus, ojo pak kebyurane. Ajeng kebyur tekan Cingcing Guling. Iya. Sampeyan ya wani, wani. Kula nyemplung segara sapa kok nyemplung kali ora wani. Nang nyemplung nek sampeyan iki menang kula mangkelake. Pun nyemplung. Ayo gage nyemplung. Sampeyan ampun diparingi kepali waler. Bratayuda niku ampun nganti Pandhawa wani nyabrang enten kali Cingcing Guling. Yen sampeyan wani nyemplung enten kali Cingcing Guling, gedene nyabrang ngantek tuntas tek jare Pandhawa. Foto nang buku kula, Gus. Wah, kuwi sing aku nggih. Kelingan boten. Narikane Pandhawa Kurawa do sisihan gawe kali biyen. Niki sing gawe rak Kurawa. Niki direwangi kali bangsane Dem Setan Priprayangan. Yen sampeyan biyen nglakoni dhewe nalika gawe kali Slayu. Nglakoni kanthi tirakat kanthi prihatin nek kali Cingcing Guling niki direwangi bangsane kekasaan. Kula dadi nek korbane sepirang-pirang. Dan pun bali. Yo. Nek Durasasana gelem entas tandani. Mengke nek jak nyemplung ampun gelem kula, Gus. Cari dia waktu orang pulang, pergi
Satrio tahu kula kene segoro nyemplung kali ora wani. Jire. Werkudara. Werkudara anake wong tengok. Werkudara kanake Pandu tengok. Jire gede, mati mati ora wani nyemplung kali. Anake wong tengek, anake wong tengek, anake wong tengek. Wah, maka suwek cangkemmu. Sabar. Hei, lagala. Nasiwari. Werkudara anake Pandu tengok. Anake wong tengok. Anake wong tengok. Yeay! Aku. Aku sing metu kok jayaan. Werkudara anake Pandu tengok. Anake wong picek. Mulia. Sampe nesu ya nesu. Wis cerane kok jegak-jegak. Gowok-gowok. Wah, lah watu kok dhuwur kowe. Ayo, Sak. Mangsaku. Awas. Iki kono. Ju. Kita nek Petruk ki dan sampai sak romos. Wis. Wong kan, sapa iki? Iki lakane kok iso iki. Bocah late kok degle plocok. Terus aku wis nulung. Bareng aku jedhong Mas Rai. Plocok wong tenan. Cekil ya. Oke, biar lah toto.
tanku sohamku sang utama sang apa mudhus yang rarapo kadari kondaku dira samya bondo yuda anggih Raden Werkudara tanding yasa Raden Dursasana amung kucimane sang Dursasana tumengkung jroning kali cing guling bangko Sekala semana umarane tukang satang prawu ingkang den terjai Dursasana pinarya tunggal tukang satang prawu ingkang nami Ki Sarka ing pakaryanira nyabrangaken yang ingkang lampah saking kilening klepen cing guling dhateng wetan wepen amulika semana pejah siya den terjai lan sang Dursasana kinarya tumbak kinarya bekakak sesajine Narata Yuda Jaya binangun Brata Sukma Nglembara dhateng saged sampurna kamunta dereng masukun kalawan sang Dursasana wonten sukma ingkang tansih layang-layangan ora ngawiyat Nadyan aku ki wis bisa wae saka bendan alam dunya. Ning aku iki jane ra siji omong. Aku sing urip. Gawe aku mung ketulung marang petandane urip. Aku tukang satang prawu saka kulon kali menyang etan kali mongko iku sandang tangan iki ya mung sak pawehe. Aku ki wong marang wong ora kakean kula warga bendak tukang prawu kok sing mati to awake kok aku ki mati digo bekakak digo sajen ora to kawan saiki kaya jek napa gugon-gugon ya Dursasana manungsa iki mundha wae penggawe wae karma sing kok tandur berarti kudu mbok unduh dalan wis pagine tak intenono yen nganti kowe metu saka kali kowe mentas kok diyak karo Ndoro tak jigal kowe bebas kejigal kowe kutiba Raden Werkudara wis tak wisik supaya troponge pun lan rambut kan dijambak kelakon wasuh rasakno kowe Dursasana mesti ora weruh aku
kowe buta bodoh. Serodo kaya kebo. Arpo kowe duweni kasantosan. Karo aku kowe pengen apa? Ayo. Kowe arep apa? Oh ya anakku le. palsu. Ayo, sajiman budi yo. Ayo, utara aku jaluk urip iki member ora. Wah, kalau ngucap jaluk urip. Karo musuhe wong sak urip ono. Ora perlu nyetok style urip. Ora perlu ganggu gawe karo para penduduk. Aduh,
aku njaluk urip negara Ngastina kukupen Ngendrapasta kukupen ora butuh. Wah, tak butuh diapur kuwi. Yo! Aku dono yo iki. Aku dono uripku dono. Uripku dono. Wah, suara boyo bledek. Ora subut kadangmu. Ayo, aku njaluk urip. Uripku dono Koko Prabu. Kula niki pripun? Uripku dono njaluk urip. Rutira kawan kono ang sumirat Ati Kudi Perkutoro ing karo pun kakang Yodi pun kakang wis trima dina iki tak cepet semene Bratayuda dilebitake wis Jiyadi semenang watone kakang Dursasana Luwarana Perkutoro aku trimo kalah dina iki aku masrahake Ngendraprasta jajahane sapa separone negara Astina moksa butuh marang Jiyadi waton kakang Dursasana uripana ya Werkudara aku njaluk urip Yodi kakang Prabu wis pasrah kaya mengkono Werkudara aku Luwarana Werkudara kandhangipun Kakang Yayi Werkudara Purbawasesa munggung ana jeneng sira Yayi dina iki upamane mbok ngapura kuwi wenangmu yen kok bakal pokok perjalanan iku ya wewenangipun Kakang ora bakal nambeng jer kabeh kuwi mau gumantung ana siap Werkudara eling Werkudara iki Bratayuda iki Bratayuda jaya pinangun kira-kira eling utang kudu nyaun nyilih kudu balekake nandur mundur kecengan apa ora lakon Pandhawa dadu lakon Pandhawa dadu kala semono kira yo eling to ana salah sawijining putri sing ditamah dening Dursasana nganti tekan dina iki ora kersa siram jamas yen ora keramas kepiye Dursasana. Nah, yen nganti dina iki Dursasana kudu kuliti ateges ana wong kang duweni nadar sing ora bisa diluwari. Yen ngono kowe ndarak rusake jagat. Yen ngono kowe ndarak ora gelem bantu wong sing duweni nadar mau. Tekse kowe ngicuk-icuk karo Brahala, kowe urip-urip karo wong Candala. Sakarepmu kudu. Kacarita kaya to mangkono riwut numidhaken tangan dikaro ingkang raka Rata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kerta sak nalika greng saksena greng keter sariyane risaksana grengake sang Duryudana Dupimulat Raden Arya Werkudara bekos kandrane kaya
wujud ing naga kang nembrake wisane tinggal Rakyat Balapayu. Piye Werkudara, apa ora las karo aku to Di? Werkudara. Wah, jane mon aku ya ora las karo kowe. Ning aku yen dhewe kelakuanmu. Kelakuanmu iki kelakuane manusia, kelakuane kewan. Kowe jangan semono mirang-mirangake dewe Panjali ya dewe Drupadi Rayu. Wira-wirakake ning kalangan. Wah, nganti biyen apa primani kakang untuk ora entuk saka pegawemu kuwi Dursasana. Kok candolo. Aku arep kapake Werkudara, aku njaluk urip yo iki. Aku njaluk urip Werkudara. Ayo! Ayo biyo. Ayo biyo ora Werkudara. Rasake ora. Ayo. Aku njaluk urip yo iki. Ayo Werkudara, aku njaluk urip, njaluk urip. Ayo yo mati aku. Ayo. Aku yo. Yo. Aku yo. Aku yo. Aku mati aku. Wah, yo mati aku yo. Wah, ya. Yo. Ayo. Ah! Aku duwe madal. Iya. Aku ora pati siram jalmas. Ora keramas kepiye. Pertoro iki aku ngene ana kepiye Dursasana iki aku njaluk aja mbok entekke. Wis tak kapan bisa. Iki wong kari. Sithik nek kanggo syarat. Kanggo syarat kepiye?
kepiye sosoro sing penempel ning jenggot tak persisih harus sampai ning rambutmu karena teges wis keluar punagimu ngono yo yo sing kati tak terus enjing bidha kumuro saking Agriwirata gungingkang bawa putra Prabu sanganira lir surya wendalira saking Jalaniti